Waalaikumsalam. Iwake cek, Mbak. Iki iwak. Iya. Iki gak rene. Gak iso rene iki. Gak iso rene iki. Putune ora makan. Putune ora makan, Mbak. Aku ndek iki nangis mbah ra iso rene. Nangis iki gak iso rene. Bangetan nangis ora dicangkengno. Sing nangkeng Ya Allah. Jane iki dagingku. Aku nangis dirungung mbah ndek iki karo mule. Dagingku wis entek iki. Ya Allah kok gak kesana. Balung-balung yo entek, Mbak. Malah balung dek wingi malah kurang, Mbak sing Ora nek gajahku. Awake sampean to? Awakku gak ndek rezeki. Iya, gak. Saat ini gue mau oleh rezeki, Mbak, saat ini. lagi dhewe mang ora sih. Mana aku rene untuk tawari mangan kok iki. Mangan masak sih. Oh iya sih. Nggih. Matur nuwun aku. Lah nek gak ditawani mangan. Lho nek ndek wingi jenengan mriki walah ajeng mbah ping pinten ae wis pokok. Iki sepurane. Yes, ngono ae udah ya. Makasih Wis matur nuwun, Mbak. Sepurane ganggu ya, Mbak. Entek yo wis ya. Andari. Mas entek yo wis ayo. Entek kok jaluk yo. Nggih. Wong ampun wong pembagiane kan pun ndek wingi ya, Mak. Walah niku sekilo Mak niku. Nggih, Mak. Ya Allah, Mak. Walah. Ya, apa mantuk Mak, walah beto motor Mak. Aku ngono wis kok iki jatahe Mbak Sami. Nggih, asline nggih pun telas Mbak sing bagian ngoten niku. Aku wis Iki tenan Mbak. Iya wis matur nuwun ya. Amin. Nggih, amin. Sak anak bojomu ya. Amin. susun iki. Nggih, biasane Kak Dhewe. lan nek ndek wingi bagian mboten sak mriku maksude daginge mboten nggih. Nggih. Sak tengah tambah balungan. Nggih. Aku ndek niki yo mlayu mulai karo nangis. Ya Allah untuk daging rasa ngentil. Nek kene tok repote kaya ngene aku ngono. Nggih. Walah. Ya Allah wis matur nuwun ini berarti ki rezekiku ya. Moga rezeki nang. Nggih. Sehat Mbak Sami, sangka rezekine Mbak. Ya Allah. Amin. Nggih. Iki wala ngesakno luas sawah. Ayo tak terus. Ora apa-apa diterno. Nggih. Aku kira nganggo ngene anu ora. Ning gone wong loro ndak bisa. Bisa mau. Iya nang nek isin kok ora njaluk kok. Lah umur ini aku. Ya nang sawah. Tiang pundi Mbak jenengan? Jo. Alah. Sawah. Wah. Aku ndek iki takon bawakno jero ora digawakno. Aku dhewe karo mbiyong putuku lho sing Aku nek sing anu ki tak kongkon anu Deni. Nggih. Sing bolos sekolah. Bolos sekolah tak kongkon anu Deni. Nggih tuh nek bolos sekolah mboten sukani kupon Tara. Tapi pancene aku wis entek mak Deni pancen tak kon gawak. Wong sitoke tak Niku lho Mak, kan terus di nganu tiang randu bereng. Maksud nggih, maksud kan niku nggih bateh kan dipuruki ngoten lho. iki pathe dhewe mak Nggih. kok beleh mosok ora tak kek. Nggih. Yo ora, yo tak Ya, gane. nggih. Penting yo mati dikubur tanggane ora Nggih. duwe kok. ngedek-ngedek. Iya. Nggih. Itu daging khusus ya, Guys. Oke, daging yo ndek ngono yo apik-apik padha Nggih. dagingnya ning kuman yo daging yo apik-apik. Nggih. Iya, wis apa. Ayo, Pak. Nggih. Nggih. Tiang Jawa, Mak. Yo bolos sekolah. Orang Nggih. aku nek kaya yo masak-masak. Regane Jakarta yo durung anone rasa.
duwe mbak anak. Nggih. Anak iki dilalarake iki yo gak dadi ndek bojone. Wah. Yo diopeni ndekne anake terus mergawe. Ndekne kaya mangan yo anake kuwi lho, Mbak. Nggih. Berarti maksudnya putune ditinggal. Putune ditinggal. Nggih, terusan nggih mboke merdamel ngoten to. Mboke mergawe terus ndek kae ambek koncone Arifin, mbok koncone Lina ngono lho. Iya koncone, iya kancaku sekolah kuwi. Ngopeni putune terus saiki digawa pake rono. Ya kuwi yo gak dadi mbek bojone mbah piye aku lali kabeh kok. Nek diceritani. Sing anak iki sitoke bar ceblok kok. Dhuwur rondo kuwi. Kon dhuwur ngono ku lho tower, kon dhuwur loteng. Walah. Ya pintu nek kae stres gini. Ya Allah. Nek kae iya. Kena otake berarti. Iya, otake. Terus ditambak-tambakno ndi yo dekne. Terus saiki melok tek kuwi, melok rosok-rosok. Walah griyane cedhake Mastik nika. Tek ndi? Kira. Tek Jawa malah riyen jen anu ngeterke sembako nika Cek dulure. Cek dulure. Tek iki ponakane ra. Wong ora duwe. Ngono iki nek ngetokno mbayane ya. Engko aku kok mulane aku daging iki njaluk ki opo? Ndek kae yo ngono kuwi. Nggih terus enten ngoten nggih. Isek terus kanggo wong sing Nggih. Lah ndek iki mah tiris-tiris Mbak Mur ngono iki malah tiris-tiris yo malah aku nek atiku seneng yo mah tak wehno. Nggih. Megah ngiris. Sing sak anu niku tak irisi, guys. Maksudnya yo mbok sak pira-pira sak irisanku lah maksudnya gak timbangan tak dadekno pira ngono. Pamane 5 kilo mbok dadekno 3 apa. Ngono nek atiku enek wong ngono iki wis ndaku. Nggih. Tenan aku ora panganan itu juga. Aku ki ora bingung terus panganan aku tak pangan aku. Ojo kuwatir masalah panganan. Aku yo ngilingi ngono nek ora duwe iki rasane loro pamane ngantek moro ngono iki kan yo. Nggih. Nek gak kenal aku yo mo. Nggih, Mak. Nek gak kenal yo ora ngarah. Mboten wantun. Ngono iki kenal aku. Bolos terus wong ora duwe. Orang duwe iki dadi menawa. Wong kene iki usume yo kupon ya. Mergo apa nek kupon iki kok dijupuk dhewe tenagane ora enek sing ngeterno. Nggih. Kae mulo yo kupon yo malah penau. Nek ora duwe dikeki daging yo seneng kan. Nggih. Nek wong kanggone wong desa kuwi seneng. Tapi nek kanggone wong sugih-sugih enggak. Iku kadang isin, kadang opo yo Mbak yo. Isin ya daging sak paling ketek kok ngono. Marani. Kadang kan muni ngono ya Mbak yo segelem ngono iki berarti wong kecukupan. Ngono dianggap ngono ora wis kok rasa bingung. Urip iki. Apa ndelok blok-bloke ngatemi ndekne blok-blok iwak ora. Survei. Blok-blok iwak. Ini seneng bayang ku metu daging tok lho Mbak kowe sekilo kok. Nggih. 10 luwih kuwi. Kuwi daging tok. Biasane kan setengah kilo karo ketek-ketekan daging apa. Ndek ini kan memang aku mbagi ngono kuwi. Nek iso yo pengenku yo nduk yo daging iki wong sitok 2 kilo. Pengenku ki ngono mau. Yo sak wong sing penting ya ikhlas ngono yo Mbak yo. Mbok digunem apik, mbok digunem elek pokoke wis aku terok umume ngono yo Mbak. Nggih. Terok umume kan nenggo wong kene kan umume ya sakmono ya Mbak. Nek jaman kuwi malah sak pringgil sakmene. Nggih. Ngono yo seneng mbayan yo Mbak. Setengah kilo wis apik. Nek Mbak Mur mbon ndek entuk sepira Mbak paman? Seprapat jaman. 3 on Mbak. Riyen niku tanggane kula kan enten sing beli. Nggih mboten setengah kilo. Seprapat kok ditambahi babat tambahi balungan. Wis ngono. Nek daging asli niku seprapat. Seprapat yo. Lah iki sumem ya Mbak yo. Lah ndek iki kedagingnya setengah kilo tambah balungan. Balungan. Lah niku jenengan ndek wingi niku sing gurih-gurih niku malah mboten uman balungan ditambahi nang mbek daging nang mbek mak. Dadi sing gurih ku malah daging tok. Mbek mak iki. Gak enak dek. Wis tambahi daging ae sak wol ngono. Ya wis guys. Ben delok iwak elek ngatemi. Aku golek ijabah iki. Aku ngerti enak ini tak goleki enak tak amuki. Wis ku ciri khas wis dan. Super.
blok-blok iwak iki. Urung masak apa-apa nek kanggonem blok-blok ndek isik lho. Asem-asem kanggonem ndek iki lho. Gak mampu lho. Mampu apa lah diinget jarene mampu. Nek bengi diinget kok. Urung masak iwakmu, Bu. Lek kanggone kanker ya tak masak. Wong sing ya nek sing gak mangan ya manganan ndok. Kalau iki tak kei mau. Anu ngadeni bocah tuku sarapan kok mie goreng. Urung iki anu oblok-oblok tahu apa tak dang? Tahu. Tahu ngene iki kanggone wong ndek nyae terus kanggone ndek nyae lampung tak dikek kono mbah Iman. Nek yang ngerti aja mbek plastik. Aja plastik. Mbok mbek godhong ya ndak bengi-bengi ta. Mangkok. Oh mangkok. Mangkok atom. Ya jatuh, matumi gak boleh. Kok bledos sampe tok ngono. Ya kok godhong ae godhong. Godhong yo. Sarapan ya, Mak? Aku Oblok-oblok. sarapan oblok-oblok iwak. Iya. Mambu ihan. Apa sih nambung? Janganku. Asam? Iya, Lah nambung kok ndek bengi ya, lah ndek bengi kon ngetok tak ngetno. tak saring terus tak kon goreng Mbak Nur. Wong ompor gede nek Ijek akeh Des. Ijek akeh terus jare wong aku bunteli ke mau tak bunteli wong 8 sak mono-mono kuwi mang ndek. Lah, manganan Oh, mbek nek boleh HP-ne. mie. Wis Tuku boleh. tuku penjaluk. Tuku le. Sarapan mbek mie, guys. Ora mbek sego mangan mie. Nek sego ya, tak panen sego. Ya. Gak usah tari sego mengko Mah. Mah wonge. Piyu. Golekane tak golek nggone ngatemi ora eneng. Enak apa sayangku? Dik Damis. Sayangku. Enak apa Dik Damis? Enak apa sayangku? Dek. Wong kok angel men. Oke, Mama. Jangan ini padang itu obat mah. Apa apa? Itu ngomong Gremeng apa? Kowe iki gremeng apa? Kok cara mono bahasane piye? Eneng apa? selama kena dia ya tak tuh sudah anaknya tembok bias sana. Ini sedikit ketahui kena dia. Mobil bisa busuk terus totok. Besok dia gedung pertemuan kayak apa? Jajake kaya wong. Anu ngger iki. Walah, klo. Rencana mau rencana. Nek urung langgek rencana ki rasah mbok apa ora usah mbok omong meneng ae to ndek durasi. Nggo Iman. Kok dipikir jero. Tapi Ngene lho Pak, pemirsa kadang iki mikir jero konten. Engko nek gak dadi isin lah ora isin kok lha opo wong isin. Damis kok duwe isin ora isin. Lah wong aku diwirang-wirangno ora isin kok. Apa-apa dikonten, tuku tanah urung dadi dikonten. Lho, durasi. Wong urip iki ora usah digawe sepaneng ya, Pak. Nek urung jodoh berarti nek tanah ngenyang urung kena iki urung jodone. Kabeh iki jodoh. Dadi dikonten nek oleh dikonten kan ora apa-apa, nek dikonten yo iki mau. Tapi ya pemirsa sing seneng bikin alah jatiran ngarep mah tuku le kok diganggu. Sing tuku aku iki gak wani nggih. Itu tetep ya anak lanang lah. Anak lanang kan wis medang lawang dhewe. Iki semaman kono. Tuku iki gak konek aku dhewe gak wani terus. Gak wani sebabe ngarepan. Ngarep omah. Lah aku pamane nek anakku dituku aku kan sok ben nek mantok-mantokno Lina kan ya. Nyilek-nyilek tanahe. Ya cepet iki ya akhirnya digo putuku padha. Tinggo putuku. Tinggo maksud iki pin tinggo insyaallah nek iso insyaallah nggih tak konten ora apa-apa. Maksudnya awake dhewe ya bingung golek konten. Ini sebab iki kene sak wong konten urung dadi tak konten. Sebab sampe nek dadi aku ya tak konten tak dudono kowe. Oh sida. Oh alhamdulillah jodohku. Nek ora sida, lho. Oh berarti belum jodoh. Urung jodoh. Ngono ae ora usah damel pusing. Sithik-sithik dumbar lho. Ngumbar koyo ngumbar aib ae ya. Koyo kira kok ngumbar wirange wong ngumbar apik kok. Ngumbar kebaikan. Kebaikan kok. Keapian. Senengane umbar-umbar. Ngono walah pemirsa nek kudu ngomong Pak. Kuwi dadi wong sing ra seneng. Ngumbar iki kok kaya kira-kira buka wirange wong, buka aibe wong. Wong kalau demenan kono kalau si A si B
udo ana kono ya ora. Wong kene ngumbar-ngumbar ape tuku, nek judo, nek gak judo ora apa-apa. Ngono sa. Duh, kok bagus. Lho bangun. AC-nya matikan no. Minta tolong AC-nya matikan dulu ya. Ya tidak bisa sini. Ini Oh. Yo ngono kok. Mbak Mbak, AC-nya Mbak, minta tolong dijak omongan yo jengkelangan wae. Rafa wis bangun. Ya muga-muga dadi jodoh. Ki mau ya wis beberapa hari ki menelpon yang punya tanah ini ki. Negosiasi harga itu baru kita perbincangkan. Nek jodoh lho kabeh kan jodoh iki tanahe mbah iki lho. Iki critakno Pak kronologine tanah iki. aslinya ini tanah ini yo. Kok sik Pak kronologine piye Pak? Kronologi tanah ini itu sebenarnya piye? Sebenarnya tanah ini terus terang kan gini mbahku. Aslinya gini Mbah Kasminah Ciana. Mbah Kasminah sing duwe iki mbok iki Mbak Yune. Mbokku, Mbak Yune makku, Mbah Juara, jenenge Mbah Juara iki Mbak Yune Bayas. Mbokku Bayas iki. Terus Iki carane kan jek tunggal guru carane jek tunggal wadah. Iki sebagian iki bagian Mbah Juara, terus bagian iki bagian Bayas, terus iki akhirnya iki tiga anake Baju sing kene tiga anake Bayas mbokku ki mau. Akhirnya carane insyaallah mbok menawa jodoh akhirnya dituku anakku lanang. Berarti kan akhirnya kan iki carane ning balik ning ahli waris dhewe kan gak masalah, ojo ora sampai ngriyo ngono. Ceritane iki ngono. Kan cara meneh ki wis carane Mbah Buyute dhewe kaya Mbah Kasminah iki Buyute dhewe nyawang ning alam ning alam barzah, alam kubur kono ki nyawang mandango seneng alhamdulillah sing ngene tanahku cek ahli waris. ahli waris cek buyutku dhewe. Berarti umpamane ngono ki nek aku cek mbah, nek anakku berarti kan buyut. Ngopeni barang pusaka. pusaka asli. Heeh, nek gak tiba wong liya berarti isih ngopeni barang pusakane mbae Dik kae ya Pak. Mbah Buyute dhewe. Buyute ambek aku kan Mbah Kasminah ki mbah lah, aku putu. Aku termasuk putu, kan anakku lanang sing putu berarti kan cek Buyute. Iko ki asline gak Pak, sik tak cerita. Iko omahe lek tu terus iki, iku ki jek tanahe ngger womburono sak merono. Lah terus diparo-paro karo anake iki bagiane iki sak riet kuwi wis dibagi. Berarti sing didol kae wates kae. Wates apa Kak pae lho Pak, patok kae lho Kak. Patok kae. Blas rono sret ngantek teko kono. Bagiane wong loro. Loro jenenge Kawo, mbek jenenge Hari. Terus Kawo ya akhire sing nyanggu. Anake Ya anake Mbak Kang Kawo wis meninggal. Yo, terus berhubung kono wong kono buta. Fotoku kok ya terpaksa. sing enom iki tetep butuh ta, Pak? Ora pengetahuan aja ning kene tetep bisa gak bisa tetep Jual. ya salah masalah sing penting duwe dibetonek aja sampai dimanfaatkan sing ora belas. Dicanda-canda omah nduk ya. Meneng ae siam. Aku mau sak terima dulur lek emak iki cuma renahno tok ae. Wis dimanfaatkan sing bener kanggo keluargane. Mbok ditukokno kono tukokno apa mbok dienggo apa gak. Lah wong ki dibagi papat iki, Pak. Berarti apa ya timbang nek nganggo rene kemokan tepat itu yo bang dulu pira-pira kan ya tetep Iya. kebutuhan kono jenenge wong butuhan iki ya. Iya. Wis telepon ping pindho ngger iki. Dadine wis ana negosiasine tanah ini. Berhubung aku urung kandha anakku, dilelan ora nih, iki keputusane ning aku ya Pak ya. Kabeh iki asline keputusane ning sapa? Tetep wong tuwa lah. Nah, Anak tuku tetep keputusannya iki tetep ya sing medhi tetep ya anak, tapi kan anak lanang anak lanang kan anune apa ngarani njuk persetujuan karo wong tuwa jeneng cek ndi wong tuwa. nah, tuku apa ae tetep persetujuan to, Pak. Apike piye Pak, apike piye Mbok. Nah, kaya ndek ngenanane kan tuku kan ya persetujuane sapa, Pak? Persetujuane wong tuwa akhire wong tuwa ya anu ngene-ngene ya wis ora berarti ra seneng ya
akhirnya ora sih. sido batal. Sebab wong tuwek kan ya wong tuwek Teko. darane akeh mangan garam iki sebab iki saurung iki wis Teko-teko. tekok-tekok golek informasi kono-kono kan enak informasi. Nah, wong tuwek tetep sesuai tetep yo ngerti. Mergo Ya wong tuwek kan yo iya timbang bocah tetep yo ngerti wong tuwek ngono. Jalur-jalur lah ya, ape ngetokno dhuwit gedhe nggih, gak ya tekok-tekok jalure le karepe iki ngono lho wong tuwek iki. ora buka terus menang sak nang pas penang ngatur nek bener dienggo nek ora bener aja dienggo. Yo wis guys iki muga-muga yo ibarate yo wis pamane deal ya Pak yo. Karek keputusane nang Arifin, aku ki Arifin ki urung ngedilno iya tuku apa ora niki kan nek ndek ngenane iya mak gak popo ngene. Wong tuwek nyarano nek iso ngarane gak rasah tupat-tupat. Nek ning kene kan wong tuwek ijik iso ngawasi. Tur ngene Pak, awake dhewe iki kan duwe ibarat iki kan tamu-tamu ya akeh. Pengen nanggap barongan apa Pak nanggap Pak Anwar Sahid apa nanggap apa wis duwe panggonan kaya ngene iki lho nggih. Anu apa acara apa ya Ning kene. ning kene. Malah wong tuwek selalu istilahnya Rekakno. menjangkung cek jangkung lho cek. Sementara wong tuwek cek urip cek iso jangkung cek iso ndongakno cek iso ngarahno. Apa dienggo pusat olahraga Bu ya. Apa terserah. Apa dienggo gawe apa nggo apa jenenge Wis karek Dekne kan ape gawe kuwi leh Pak, gedung apa nek ngaran gedung posket apa poskes. Paket gedung paket apa gedung apa gak ro. Kok kene yo iso go ambek kanca-kancane. Aku nek intiku ngene Pak. Yo engko nek nggo nanggap apa nek aku. Ya wong tuwa ya kene kan anu Nunut ngono ta. Wong nom tiga anak iku karek wong nom iki rencanane apa wong leno kan luwih ngerti acara jalur sing saiki apa ngono aja terus dadi wong tok sak karep dhewe kudu ngene iki wong lanang wong nom duwe ide dhewe di pemikiran dhewe aku pengen gawe ngene Pak aku pengen gawe ngene Mbok tapi kan tetep rundingan karo wong tua nah, tapi anak lanang pinter kok anakku wedok lanang pinter kabeh kok mesti nek kalau wong tua kodok pikiran sudah rapas ya. Ndek ya mandek. Sudah ya mah ya Pak. Ya kayak tuku tanah ndek iki kae. Kita sing tetep cek nganggo wong tuwek ngono. Apike piye Pak iki ngene iki cara apik ora? Cara matuk ora ngono tetep cek. Ora terus sak mlaku pas dhek endi dhuwit sak mlaku sak mlaku karep dhewe itu. Ya wis ngono guys iki muga-muga ya sono menjadi jodoh karena kita sudah beberapa hari ini sudah kontak ria kontak bernegosiasi harga sesuai dengan awake dhewe yo muga-muga yo cocok lah anakku yo cocok nek ben enek acara apa-apa awake dhewe ben enak duwe lahan sekirane dinggo Mbah Mak Dami sih sering acara-acara mbah pengen ngundang Pak Kiai wis duwe lahan-lahan ombo alhamdulillah. Iya, lahan ini. Heeh, mbah nanggap barongan, mbah nanggap apa nggih ya Allah. Wis tak dongakno muga-muga kalian semua ya iso nular rezeki-rezeki kaya ngene nggih ora aku ndongakno awakku dhewe gak nggih wis kabeh kuwi karek Gusti Allah nggih ora pamer dipamerno apa nggih. Ya pamer ning YouTube-an ki lumrah nggih pancene ya uripe yo pancene yo iso mangan niki yo kok pamer ngene iki nggih. Pamer gambar nek ora pamer gambar nek aku kaya Pak Bambang suntik ngresuk ngene iki entuk dhuwit cah. Pak Bambang esuk sore engko entuk dhuwit nela aku nek gak tak pamerno ngene terus aku mamerno apa wong aku kapung payu wae yo Pak yo. Wong-wong iki enek masane nggih. Ya sapa ngerti masane ngantek sampai akhir zaman ijek ngene ae yo sapa ngerti Gusti Allah iki kabeh ngene rahasiane Gusti Allah sapa sing ngerti sing penting seger waras tak dongakno didono sengkalane ya didono sengkalane sengkala apa nggih mlaku sak mlaku diparingi selamat sengkala tiba sengkala tabrakan sengkala hanyut sengkala pokoke sengkala apa ae didono
Cedakno rezekine, cedakno rezeki apa ya cedak. Mangan sak mangan untuk rezeki, mlaku sak mlaku untuk rezeki, ngombe rezeki, ngising rezeki lho. Wis to. Sing penting iki seger waras, didohno sengkalane, cedak rezekine, dohno blaine, blae napa ae. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Artis kita. Apa jipo apa? Oblok-oblok. Lah yo wae cewaki iki. Nggih ben pendet. Oh, lah ya Allah, guys, aku jiko oblok-oblok. Kalau padahal wis rame nih. Mbak Mis. Ya Allah, Mbak, aku ki kon jipuk kene mak. Iya, kokone ngene iki. Aku ki bingung lho kok iki kok ngeten. Jajal takok mis ngoten sing mae. Mae muni ngono. Heeh. Dadi ki aku kon jipukno mae biasa repot. Iya. Nah, Dek mau iki ya Mbak Tini wis tak kira kene iki mek teko ngene Mbak Tini. Dadi ya ora celuk-celuk ngono lho. Iya. Ya wis tak terno ae. Tenang ae. Kan masalah kan aku kan geng tau roh skin iki guys, maksud iki ngene iki blusuk-blusuk urung tau roh urung ya dereng anu mriki. Ya Allah delok oke wis dan ke driver. Ya Allah driver Jan ya Allah iki jane ngeter apa leh kowe. Ya Allah ngono kae kopi rek ora? Ya Allah, kena kopi kiri guys, tak pateni ya guys. Ya wis Mbak Mis makasih ya. Oh, diter Mbak Mis guys. Ndang diungkep terus digoreng enak. Iya, wis makasih Mbak ya, diantar. Iya, sama-sama. Guys. Iki sih tak dagingnya. Senjip kok mbek mae. Jadi ki nang kono gak tak syuting. Enak musiknya. Jadi ya. Bisa. Mak, ditutup dulu. Aku ya kok langsung takut. Mak, bang mriko kula mendhet gak tak nganu gak tak syuting. Enek musike. Di setel anu selawatan ngoten niku kuwi. Oh, jadi mana kresek sak mene ya. Nggih, lha jenengan pun tak tawani ya mak winginane mak sak menten lho. Walah, dadi ki ketok mak ketok glek ngono lho kok gak gombar-gombar ngono, gak nganu. Maksudnya ketok walah sing set ngono lho maksudku ki ngono. Pak wedhus, guys. Niki wau ya tak kon ngeterno Mbak Mis saya. Tinimbang kok nganu. Untuk lek gamis. Dek iki dene ra tak kei lah suke, wis tak kei, tak kei. Cedok mana diwehne buruhe lah yo. Goblok lek gamis. Suke ora lah aku yo ora roh. Aku juga paham mak ngoten niku. Iya, piye iki jawa. Lipak wis ngatur tok ora aku iki asline. Lah aku ki ya yo ae. Kita gitu. Kok diambu piring. Mbak wedhus iki. Pak wedhus sih nek sing doyan tare enak mak sate. Lah kedoyan Mbak. Nek bojo doyan. Malah bojoku malah mambu. Mambu ngelu. Wes. Gak ngono. Pak wedhus ki ponakan-ponakan doyan. Ya, Pak. Nggih, makasih mak ya. Lah pokoke cek di perdagingan mak iki. Iya lah. Hari perdagingan. Roh-roh. Guys. Pokoknya berkah barokah wong merah. Aku aja mergawe nang kene iki yo entuk yo mak yo ya Oma. Lah wong nang desaku kono iki ngarep omahku ki lho mak, sing tak ndok guru TK. Sore niku kula kang mriki. Ayo Bu nyate kula kan ngoten. Sing disate klopo ra entuk klopo ngoten iki mak. Ya Allah. Marahku petak kae mak. Ya kae lah nyate mbek bala-bala. Aku mbuh nek ngoten niku. Penawar tanggamu. Iku nek untuk tandum-tanduman gak dikeki. Ya wis niku. Iwak iki wis to iwak entek gampang. Masalah aku kei kowe iki ora usah bingung. Iwak kalungku pangan-panganan. Iya gak? Nggih.
Aku gak dibagi gak tiga sabu. Angger aku eneng ae wis pangan. Sapi. Mak gak duwe lawah ya tak goreng. Mak gak duwe lawah ndang goreng. Bandeng ka lho ijek, ngono mejek lah. Telas. Entek lah goreng kok. Iya Mbak masak banteng. Mah iwak-iwakan terus gak sakit. Gak Sayuran. Masak sayuran. Pak ampun kelan asem ae. Aku peklan bayem ae, guys. Jenengan Jangan mendir. blonjo ndi. Mbak kok bingung aku.